Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'alan tatkalane wis tumeka apa amruna siksa ingsun, najaina mongko nyelametake sapa ingsun hudan ing Nabi Hud, walazina lan ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alazin mangahu sartane Nabi Hud, bi rahmatin kelawan rahmat mina saking kita utawa saking ingsun. Wa najaina lan nyelametake sapa ingsun Allahum ing dheweke kabeh min ngazabin saking siksa ghalidin kang banget utawa kang abot siksa akhirat. Siksane kaum Ngat utawa siksane kaum Nabi Hud ning donya sing maknane amruna siksa donya niku ora ana samum. Napa samum ngene? Angin panas. Dadi nalika niku ki ana samum. Sing angin niku iso ngubeng-ubengke kaum Ngat niku. Iso ngleboni utawa mlebu lewat irunge. Dunak disedot niku nggo ambekan iso wanas. Panas gosong metu saka mburi-mburine dheweke kabeh terus ngantek do anu to ngantek kekangkat wong modele niku ora mengkur sekedar angin ning kaya anu kae kaya puting beliung nika panas gedhe. Wae nek keri-keri niki niku ten postingan Facebook niku ana kok bentuk angin sing mubeng. Angin panas sing ngangkati apa-apa. Ora angin taufan tapi angin panas. Mula fatar fanguhum fil jawi wa tasrunguhum ngalal ardi. Jadi memang modele puting beliung nek wong sakniki ngarani. Tur raming cilik, dadi ora ming cilik terus nggawa apa kae jeneng nggawa anu niku nggawa
Alah nggawa apa kae jenenge nggawa uwuh-uwuh. Nah, kae sok nggawa uwuh-uwuh kae ora ning sing digawa ku ya kebo, sapi barang. Omah-omah jebol. Dadi nek kon nggawa wong ngene iki gulis banget mbok lemune kaya ngopo kangkat tetepane. Ora mbyem-mbyem. Mangan tetep pangkat. Wah, apa meneh sing bangkring bablas. Bablas tetepan. Diangkat munggah fatar fanguhum fil jawi. Berarti diangkat munggah terus kok bantingke ning bumi. Dubungke munggahe wis tekan dhuwur ngono angine lepas, medune sak kayang-kayange. Gek kamangka angger muni lucune nek tiba saka diangkat angin iki mesti ndase sikik lho. Mesti ndase sikik. Lah niki ngalawujuhihime ing atase wajah-wajah. Tiba iki dileleh ndase sikik. Arep direka sikil-sikik ngono ora iso. Pokoke ndase ya kaya dijeblesne nika. Akhirnya fatatakot tongu a'dauhum. Hai awake hancur muk. Ora mung patah tulang ning patah sak kabehane tulang ngono. Hancur mini. Nah ini medeni kok pancen siksane rada parah. Gek wis ora iso dimong angin le teko dadak ora ana wong ngerti kok pripun le ngemong. Akhirnya hidup tidak tenang. Ini gek mendadak ana, gek mendadak ana. Wah wis susahe pol. Lah kaya ngene siksane niku. Ning Gusti Allah nyelametke Nabi Hud sak wadya balane sing do iman marang Nabi Hud. Sing do nderek ning Nabi Hud tetep dislametke. Kurang luwihe cacahe niku 4.000 wong. Nah niki upah niki ora kaya kaum Nabi Nuh 80. Iku 4.000. Nganggo rahmate Gusti Allah. Anjak nderek nabine, nderek aturane niku ki mengke salah satu keistimewaane oleh rahmate Allah Subhanahu wa taala. Oleh rahmat iku aja digathukke karo rezeki aja lho, rezeki karo rahmat beda. Nek rezeki iki mbuh wong apik, mbuh wong elek, mbuh wong iman, mbuh wong kafir, selagi wong niku durip karo Allah mesti dikanteni rezekine. Aja neh wong kewan wae diganteni sih. Ning nek nggon rahmat niku metu saka kuwi kok ya beda. Ya makane wong sing dora ngibadah ngantek mentoke ra kenal karo Gusti Allah nek nggon ganggo urip ning alam donya tetep do duwe, do ana, kadang kala malah opeh. Kadang kala ayo kaya luar negeri sing agamane agama dudu Islam sing memang secara manusiawi lemune di agama iki iku itu secara manusiawi lho ning secara pengakuane Allah rak mbumbuan kaya keten iku. Terus akhirnya golongan iki golongan piye ngono rak ya ora cetha kadang mlebu ning golongan allazina kafaru. Mungguhe Allah lho iki mungguhe Gusti Allah lho. Ning nggon rezeki mah sugih-sugih. Malah top-top golek ngawur ngono malah jan pabrik malsu beras saka plastik malah sugih. Gawe iku malah sugih. Kuwi ning nggon rezeki donya sak karepe Gusti Allah karena donya iki mengkur sekedar manggon sak suwene jatahe sing asline panggonane niku rak dudu donya niku. Lah Gusti Allah mrema panggonmu dunya iki lho. Sesuk kudu pindah lho iki sesuk. Lah nek pengen pindahe slamet ning donyane keberkahan karahmatan
Ayo gila wong kuwi ning kene ya ming tak nggonke, tak kei aturan, tak kei tuntunan nek pengen ning donyane kerahmatan manuta aturan karo manuta tuntunan. Tak kei nabi menuntun kowe kabeh, tak kei Quran men ngatur kowe kabeh. Men dituntun nganggo aturan, men dituntun Kanjeng Nabi nganggo Quran, nderek. Iki terus kadang le maknane do cepet-cepet lah gene aku ora nderek ya tetep sugih ngono. Karena memang le maknane cepet. Alah gene aku ora melu ya ora tau gering kae sing ngojang ngaji gene ya gerang lho ngono ya ana. Dadi le bathuke kleru, le bathuke iki terus le muni gene aku ora tau ngaji ya malah bergenggeng. Iki le maknai tentang rahmate Allah iki terus ning nggon gang sing ngono. Lah wong rahmat ki ora ketok rahmat ki ora kok terus kaitane sehat apa lara, sugih apa kere. Kudu kuwi nek kowe iki mengko wujude ujian dunya. Inna dunya mata, hanya hiasan-hiasan, hanya ujian-ujian. Engko nek ditelesih didetilke ya kelara-lara. Mune alah gene aku ora tau salat, ora tau ndelek nabi, ora tau ngaji ya nyatane. Sugih golek dit ya gampang. Kuwi rak ming omong ning ngarepe wong akeh. Le omong ning ngarepe wong akeh ngono kuwi ning jajal cermatana kehidupan pribadine, kehidupan jerone cermatana. Nggon rasa semeleh ya ora ana, nggon rasa tentrem ya ora ana, nggon rasa cara kasarane ngrasake nyamane urip ngono ora ana. Anane ming loro kemrungsung rong grangsang. Bisa mbayangke jenengan, 1000 duwite akeh, ning nang ati iki kemrungsung karo grangsang, wis ora penak-penak. Wis kemrungsung ora tau srep kae grangsang wah-wah kae. Tengok dilit kaya ora jenak kae. Walian. Agineng cakro awor tangga teparo wis kaya ora tenang kae. Ubeg handphone terus wah anu nggih kula tinggal sik. Alah wong kok le. Jan tobat. Jajan ngono rong sidonten wis mbayar. Anu ini selak di hubungi kan ngene kan ngono wis ora tenang blas. Gek sing siji sing dijak jajan iki malah ngantek nggon piring resik kae ora disaewi mahaman. Saking resike. Gek kuwi rantek kemrungsung. Ya aja kok terus akeh sithike bleger kadonyan tapi nek nggon ati. Makane nek nggon masalah sugih Kanjeng Nabi itu kan ngendika laisal ghina ghinal arad lakinnal ghina ghinan nafs. Sing diarani sugih iki dudu kok akeh kadonyan, akeh bondo donya dudu ning sing diarani sugih sejati niku sugih rasa. Sugih ati yang nyatane atine ayem, tentrem, penu. Iki jan ora iso dicerangke nganggo lesan sing secara anu ngeten wong ayem iki ya ora kaya-kaya, wong semeleh iki ya ora kaya-kaya. Ning mbok suguhe bondo ora tenang blas niku ya ora kaya-kaya. Ya ming wong liya, karang wong liya iki nek nyawang mingkur samak, samak iki mesti njaba. Wong ming nyawang samak kaya ngerti dhewe samak apa sandangan iki iso direka to. Nek karo samak iki iso direka ning jerone iki kok si buku putih kae. Jerone tetep putih nek buku putih kae iki jenenge ning samake pinggir digonta-ganti iso kembangan ya iso. Coklat ya iso, ireng ya iso, ming samak sih. Alah bukumu apik.
Samake kembang-kembang jebul jerone tulisane duah-duah untek-untekan urek-urekan. Basan buka alah iki tulisan apa? Wah, wis ora cetha kae. Endi sing disetipo, endi sing mereng munggah, endi sing ora jelas ae tulisane. Samake wae kaya kembang-kembang apik ya. Kembang tresno. Kembang tresno nang lambemu. Era kembang tresno to ya kaya. Among semu wae lho. Janji. Ning nyatane aku lali lagune ming tau capet-capet krungu le nyanyi ngono. Lagune ra tekan. Gua angger aku nyanyi atau di-subscribe karo netizen. Terus komen ning ngisore ae mesti terus ana komen kae. Kayak iki ngaji po kentir kae. Komen ya. Yo bengak-bengok wong kentir mesti ngono. Ning nek atine menep ya wegah nanggapi kok ngono kuwi wis jarno. Sel nanggapi swara-swara wong akeh iki kesel. Sebabe tujuane niku ming arep ngisi catetane malaikat raqib. Angger malaikat raqib wis nyatet wis lho arep do muni piye-piye jenenge netizen sak karepe wong. Ora kena nggo golek ganjaran to. Sing nggo golek ganjaran niku rak catetane niku. Dine atine menep nggo akhirat donya iki jan santai. Mula urip ki aja ming delok sama nang jenengan bangga ming tok dialem wong. Alah panjenengan iki umur urung patek tuwa kok ya ndang suksese kaya ngono, jayane kaya ngono. Ngono wis wah guya-guyu mesam-mesem kae. Terus ndase diangkat abut. Ming dialem ngono kok njak-njak. Dialem ngono gaya mbasan tekan omah tengok ijen wae ngumuak mulah tagihan seminggu sing arep teko semene. Iki lagi seminggu sing arep teko. Urung tagihan masalah montore kae, urung iki angsuran masalah mobile kae. Wah, mbasan teko tekan omah sing maune ndras abut ki ora mung saya abut nang muter-muter kaya arep pecah-pecah kae. Mau dalem bangga lah saiki cumleng. Dan saiki sumleng. Seliti tanggane numpak Supra X 2000 sing cilik kae karo ngebul Suprane. Boncengke sing wedok. Lewat ngarepe le tengok kuwi karo ngruruwi. Nggo den. Sekarang nek wong sugih rak eling ngono kuwi. Sing wedok iki malah njoroke ndase, mbok ya ra ngono kuwi. Ngateke tanggane liwat ki mrebes mili. Kae kok iso urip penak banget kok. Dene cumeng wong kae kok numpak motor we Gojek. Ya aku sak jeke ro bojoku rong tau ngono. Akhirnya wong liya nyawang kuwi kaya sukses-sukseso, kuwi nyawang sing saenenge malah dadi ketok sukses tentrem kae. Nggih, ming wang sinawang ketemu. Ming wang sinawang. Sliti waku lewat gendong pancing karo iwak.
Langkung nggo masak. Sing ndi Pak mancing niki wah jan 0-0 niki napa oleh sak renteng ah. Gumun kae walah wektu kok ya iso nggo mancing. Oleh selo. Ya kana ya gumun kok kono wis wektu iki kaya entek-entekan kurang arep dienggo ngene wektune kurang. Nggo ngoyak donya kuwi. Ngerti iki lho dilit ditelepon bar kowe nggendhot montor bablas. Mbuh nanti ngurusi apa to apa mulih ledela wana telepon meneh. Ngetokke mobil bablas, ora tau. Ngantek gaweke kopi ra kok berdumbe lali ngantek tekan bengi adem. Wis gorengke telo apa meneh. Wah kula sok gatekke jenek urip ngeten tak gatekke urip iki lho ya ora tek penak jebule. Saka omongane karo kesibukane ngono iku ora tek penak. Lah ya kuwi dina napa Dek mben kok ngaji pamit haji. Nang Gresela niku kan sekretarise Pak Bupati to sing arep munggah haji niku. Pak Bupati ya rawuh dadi ngobrol sempat ngobrol suwe to. Lho kadose kula dikirimi foto karo Pak Dewan jenengan ten lapan pundi niki wae. Nanggon foto karo Pak Dewan barang. Niku wau ten Mulyadadi wae. Ten Mulyadadi. Dina niku walah kula hitung niku nek ora kleru acara kula iki 6 nek ra 7. Niki sing ke-6 niki pamit hajine sekretaris kula niku. Lho rak yo wah lah berarti rak yo mengke nek kondur ming pijet nggih sak kuat-kuate. Bacot kudu ditata atine men kuat. Acarane bupati iki sewengi iso 8. Lah sore 6 wis. Isih bar magrib bar isya. Wah acara nekani 8 ngono jan kewer. Wong liya nyawang karena nganggo klambi bupati ning sing lakoni wah penak jenengan. Mulih ngeten niku tengok-tengok bablas. Turu. Mulai ngaji tengok-tengok bablas ngombe wedang turu karo tengok kae. Getak karo sing wedok. Nek turu ki mapan. Getak karo sing wedok pindah mulai parne penak. Ora ana acara ning jenengan acara apa? Nah, yang kuwi lho nek kula delok-delok wah Pak Bupati ya kesel tenan lho. Mosok sewengi sedina sewengi paling ora 8 ngono ya sayah tenan. Niku tek pas tanggal abang. Nek pas ora ya ngantor jelas. Wis sayah karo urusan kantor. Sopan Pak Bupati ya. Acarane kok ngono kowe ora mesti kepeneran to karo warga sing ra cocok wis ning waton nyacat-nyacat kayak ora awak dhewe. Ora awak dhewe kiwa tengene sak kantor iki sak pemdua iku kabuangan. Kebijakane kadang kala wis ora karu-karuan. Wis penak ngeten iki. Padha le madang kaya. Padha le madang. Nyatane ning pamit haji ya padha kok. Nggo madange padha ora kok Pak Bupati sing kono aku sing kene ora awor tetep awor ngono. Nah nek Pak Bupati dikai nggon dhewe nggo madang, aku dhewe nggo madang, nah repot. Ya tetep kerni mingan. Ngarep apa? Mula rasa aneh-aneh, manuta Nabi nganggo aturane Quran. Quran pinangka aturan sing nuntun Nabi